Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para sesepuh saha pinisepuh ingkang kinurmatan, dumateng pamangku gadih ingkang kula hormati, dumateng para tamu undangan ingkang minulya. Langkung rumiyin sumangga kula lan panjenengan sedaya ngaturaken raos syukur dumateng ngarsanipun Gusti Kang Murbeng dumadi ingkang sampun maringi kasarasan serta kalodhangan saengga kita saged anjenengi acara ing wekdal menika inggih acara tingkepan utawi mitoni garwanipun Bapak Arifin Ilham kanthi boten wonten alangan menapa-napa. Mugi-mugi kemawon ing dalem kekempalan kita dinten samenika wonten manfaatipun. Amin. Para rawuh ingkang kula hormati, panjenengan sedaya katuran rawuh ing wekdal menika inggih boten sanes raos syukuripun Bapak Arifin Ilham dumateng ngarsanipun Gusti. Amargi sadangu mangun Balai Wisma sampun ngajeg momongan utawi putra ing dalem keluarganipun. Samenika pangajeg-ajeg menika sampun klampah kanthi tetenger bobotipun garwanipun ingkang sampun ngancik 7 sasi. Pramila saking menika Bapak Arifin Ilham sakeluarga nyuwun donga pangestunipun saking para rawuh supados jabang bayi ingkang taksih wonten madharan menika pinangangan slamet semanten ugi ibunipun. Lan mugi-mugi anggegipun lair lan dipun paringi gancap lancar serta slamet kekalihipun. Para rawuh ingkang kinurmatan, mugya kita sedaya dados tiyang ingkang estu ngabekti dumateng tiyang sepuh kalih. Samanten ugi mugi-mugi Bapak Arifin Ilham sakeluarga berjuang dipun paringi putra ingkang tansah ngabekti marang tiyang sepuhipun migunani tumrap nusa bangsa serta agama. Amin. Cekap semanten ingkang kula aturaken mbok bilih wonten kelepatanipun kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.